Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinormatan Ibu Kepala Desa kalian perangkatipun, ingkang kulau kurmati sesepuh lan pini sepuh, ingkang kulau bekteni pemuda pemudi lansak panunggalane. Langkung rumien, keparengo ngaturakan puji syukur kunjuk wonten ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala Ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten kanikmatan, karohmatan, dumateng kulolan pajenengan sami hingga kani-kawi lujengan kesarasan sakitd Anganggrauhi pahargian pengitan dinten kamir hikan, Republik Indonesia ingkang kaping wolung-puluh wonten enjang punika ingkang tema terus melaju kang Indonesia macem sholawat serta salam mugi tetap kecurahaken dumateng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ingkang tansah kita wanti wanti syafati pun ing dinten kiamat Dumateng ngersanipun poros sedulur ingkang tansah kula hormati. Keparenga kula wonten ing mriki ndherekaken lampahing adicara upacara ing enjing punika. Dipun awiti keparenga kula ngaturaken reroncening adicara wonten ing enjing punika. Adicara ingkang sepisan, pembuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika sambutan. Adicara ingkang kaping tiga inggih menika doa penutup. ...lajeng adicara ingkang kaping sekawan inggih menikau penutup. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara ingkang sepisan inggih menika pembuka. Sumangga adicara menika dipun buka sesarengan kanthi maos Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun adicara kaping kali, sambutan-sambutan. Sambutan ingkang sepisan saking Ibu Kepala Desa. Dumateng panjenenganipun kula sumanggaaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng Enjang, Rahayu, Soho, Wilujeng Rawuh, Dumateng, Para warga Lan Sesepu Desa Sepisanan semoga kita sami ngaturakan puji syukur Dumateng Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ingkang Sampun Maringi Berkah, Nikmat, Soho, Pengayoman, Sainggo, Kita Sedoyo Pinaringan Kesehatan, Lan Kesempatan, Kagem, ke bebarengan ing acara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping bolong polo puniko Para rawuh ingkang kinurmatan tanggal 17 Agustus punika minangka dinten ingkang sangat wigati tumrap bangsa Indonesia. Dinten punika 80 tahun kepungkur bangsa Indonesia nyatakaken kemerdekaanipun sakwise nglewati perjuangan ingkang betahake kurban nyawa, keringat lan semangat tanpa kepedot saking ke para pahlawan. Kemerdekaan punika dudu hadiah, nanging asli perjuangan. Mula kita sedaya gadah tanggung jawab. Kang Ageng kagem ngisi kemerdekaan pun, kemerdekaan punika. Dadas warga negara ingkang sae nyengkuyung pembangunan lan jaga karukunan ing masyarakat minangka wujud rasa syukur kita dumateng kemerdikan punika. Kulo ing tingkat desa senajan prasaja gadah peran strategis. Ayo kita kemerdikan kanti karya nyata. Sugal jaga kebersihan lan keamanan lingkungan, kali dukung program pendidikan lan kesehatan, tiga nglestarekake budaya lokal, Sekawan lan mesti ngajeni antar warga kanthi semangat gotong royong. Saget kula aturake ugi, bilih desa kita menika sedaya sampun nindakake pirang-pirang program pembangunan lan kita badhe ngupayakake luwih sae malih ing taun ngarep kanthi nyambut gawe bebarengan antar pemerintah desa lan masyarakat. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia punika saged akan semangat anyar kagem kita sedaya. Ayo kita tansah jaga persatuan, ngugemi ngu nilai-nilai luhur Pancasila lan tansah dedonga supados bangsa lan negara kita tansah rahayu, maju, makmur, serta tentrem. kagem para pahlawan bangsa mugi Gusti Allah paring panggonan ingkang mulia, lan kagem kita sedaya mugi tansah diparingi kekuatan lan katulusan kagem bangun bangsa saking tingkat paling dasar yaiku tingkat desa mekaten ingkang saged kula aturake bilih wonten kekirangan ing sajroning atur kula punika kula nyuwun pangapunten ingkang ageng dirgahayu republik indonesia merdeka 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 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kula aturaken. Sambutan ingkang kaping kali saking Ibu RT. Dumateng Ibu RT kula sumanggaaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Segeng enjang, salam sejahtera Kagem kita sedaya Ingkang kina nurmatan Bapak kepala desa Beserta perangkan tipun Bapak ibu warga desa Ingkang kulo tresnani Bapak para pemuda pemudi Adik-adik sedaya Puji syukur kita panjatkan Dumateng gusti Allah subhanahu wa ta'ala Awit saking ru rahmat lan hidayah dipun kita sedaya saget menembakel wonten beriki kanti sehat wal afiat nindakakan peringatan hari kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping wolung puluh pitulas Agustus Bapak Ibu warga sedaya tanggal pitulas Agustus punika dino ingkang saget winganti kanggo bangsa Indonesia ing dinten punika bangsa in kamardikan saking perjuangan kamardikan punika hadiah nanging asli perjuangan para pahlawan kita ingkang vis rela nyawing jiwan lan raga mula saka punika kita kabeh dateng tansah eling eh, lin guguri guri apa itu semangat perjuangan para pahlawan miturut tema peringatan kemerdekaan tahun punika terus melaju untuk Indonesia maju kita, kita tetap kedah semangat gotong royong lan makarya kanggo desa kita nambah kebajikan ngejar budaya didik generasi lan dan dos pribadi ingkang tungguh lan bermoral. bermoral mugi acara peringatan punika saged dados pepelingan pungut rasa nasionalisme lan bangun rasa tresna dateng bangsalan tanah kelahiran kita Mekaten ingkang saget kula aturaken yen wonten kekirangan kula nyuwun pangampunten, ingkang ageng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kula aturaken. Sambutan ingkang kaping 3 inggih menika saking Ibu RW dumateng panjenengan kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng ijang rahayu Kegempan jeningan setoyo Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Kalian perangkat inggih sesepuh Pini ingkang kulo Ajeni Soho para warga tokoh Masyarakat ingkang kulo Trisnani Kaping pisan Sumongko kita Saming aturakan puji syukur Dumateng gusti Allah subhanahu wa ta'ala Awit saking berkah Lan kang kita saget memperingati ambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 80 tahun kanthi sehat rukun lan kepak semangat nasionalisme. Warga setoyo ingkang kula tresnani, kamardikaan sanes lan bebingah ingkang dugi kalian gampil ananging hasil saking perjuangan, pangorbanan lan seng jiwa ingkang boten tergoyahkan. Dinten menika kita kempal lebat sengkoyong nasionalisme kagem kagem ngemutakan diri kita piyamba ajeng nilai-nilai ingkang dasari kemerdekaan persatuan gotong royong lan keberagaman bangsa Indonesia mandek saking pinten-pinten suku agami lan budaya ingkang benten nanging kita bersatu lepas setunggal sengkoyong kebangsaan semoga kita jagi kebersamaan punika jagi kerukunan lan antawis tonggo-tonggo kita soho menjalin harmoni lebeting benten ingkang wonten salah pun sumonggo kita sambut moso ngajeng kalian sengkuyung optimis kontribusi, kontribusi aktif lebeting yoso komunitas ingkang langkung sailan berdoyo wasono cekap sementen atur kulo pilih wonten kekirangan kulo nyuwun pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Matur nuwun kula aturaken. Sambutan ingkang kaping sekawan saking panitia, dumateng panitia pulo sumangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang penurmatan ibu kepala desa kalian para perangkat sesepuh lan pinisepuh ingkang pulo Ajeni Soho poro warga ingkang pulo Trisnadi. Ingkang sepisan sumonggo kita njatakan pujo lan puji dumateng ngasanipun Gusti ingkang moho kwaos ingkang sampun paring kesehatan marang kita sedaya sagga kita saged numpang wonten acara kamadikan Republik Indonesia ingkang kaping mulung-puluh tanpa sehat wal afiat ingngedal ingkang, ingkang saiiki Monggo kita sedaya rawos syukur ateges nglampahi nopo ingkang sampun dipun paringi bangsa Indonesia arupi kamardikan kata sampun mengertosi sesarangan bilih rikolo tanggal pitulas Agustus sewu 25, Indonesia biawara kamardikan poro pemimpin bangsa uniko pun kasil maesaken teks proklamasi kamardikan Indonesia gadah cita-cita luhur inggih punika sila Pat, wonten Pancasila Bapak Ibu sedanten sumangga kamardikan punika dipun isi kalian pembangunan uji watak nasional ingkang katandur wonten manah. Kita sedaya selaku generasi ingkang nerusakan perjuangan pemimpin bangsa. Kita saged ngisi kegiatan ingkang saged menunjang kualitas kita sedaya. Masono cekap semanten atur kulo pilih wonten kekirangan kulo nyuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kulo aturaken. Sambutan ingkang kaping kangsal saking pemuda. Dumateng pemuda kulo sumangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang salam sejahtera kagem kita sedoyo ingkang kinurmatan Ibu Kepala Desa beserta para perangkat sesepuh lan pinisepu ingkang kula ajeni para pemuda lan pemudi ingkang kulo Trisnani Puji syukur Jumatan Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking berkah lan ridhonya kita sedaya saged makempal wonten mriki bebarengan ngrayakake hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 80. ganti semangat lan kebungahan. Para kekancan sedaya tanggal 17 Agustus punika duduk mung dina preinan nanging dina kang nggambaraké perjuangan semangat lan pengorbanan para pahlawan bangsa kita eling kemerdekan bangsa punika duduk oleh-oleh nanging asli saka perjuangan kang suci getih lan nyawa diparingake demi merdika. Saiki tugas kita para pemtah dudu perang lawan penjajah nanging ngisi kemerdekan kanti hal-hal positif sekolah sing tenan golek ilmu lan keterampilan melu aktif ing kegiatan desa bangun jiwa rukun lan gotong-royong tema kemerdekan tahun punika terus maju kangge Indonesia Majeng ngelingake menaok kita ora kena mandek kita kudup maju tetap semangat lan tetap makarya Ayo dadi pemuda sing kreatif tanggung jawab lan bisa dadi panutan Mugi peringatan Dindan kemerdekan punika dadekake kita luwih eling marang sejarah lan luwih tresna marang bangsa ayo kita tunjukin menawa Pemuda desa uga bisa maju bisa mandiri lan bisa bangun negeri saka pinggiran Mekaten ingkang saged kolo aturaken mugi Gusti tansah paring rahhmat lan berkahhumateng kita sedaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Matur nuwun kula aturaken. Acara salajengipun inggih menika doa penutup. Kagem nutup adicara kanthi hikmat, monggo kita ndedonga bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah ingkang Maha welas lan Maha asih. Mugi panjenengan paring berkah dumateng bangsa Indonesia, paring ketentraman, keselamatan, serta kemajuan kagem negeri punika. Mugi pahlawan ingkang sampun sito panjangan dengan tampi amalan jasa-jasa nipun. Mengupas kekuatan dumateng kulo mudah supaya sakit nerusake perjuangan kanti laku becik. Ngajani tiang sepuh lan tansah ngupadi kebecikan. Mugi bangsa Indonesia tansah rukun, ayem lan adil makmur. Ya Allah kabulkanlah doa lan pengajab kita sedaya. Amin ya robbal alamin. Adicara ingkang terakhir inggih menika penutup. Sa'adarengi panutup kulob badhe ngaturakan sekedik menopo ingkang saged kita sinaoni, saking peringatan kamerdikan pitulas Agustus. Peringatan puniko, mboten namung minangka seremoni, nanging minangka pengaling-ngeling dumateng perjuangan para pahlawan bangsa ingkang sampun bebasakan tanah air kita saking penjajahan. Kita ingkang becik, becak, nikmatika merdikan punikoh kedah ngurmati lan isika merdikan kanti cara bernyanyiti ngajani sesama lan ngupadi keba, kebaikan kanggo negara lan masyarakat generasi minangka penerus bangsa dadah supaya bangsa Indonesia bijak maju rukun lan makmur mugi gusi Allah paring berkahalan kepecan dumatang kitos doyo merdeka dirgahayu Republik Indonesia saking punikoh Kulo aturakan sembah nuwun lan nyuwun pangapunten bilih wonten kekirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.